Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali. Intan ya menes bar sahur pemirsa. Ki karek ngenteni apa jenenge? Susune kan jek panas. Ayo tak jak delok suasana luar, Dok. Pepae mbah. Ayo delok. Ayo delok suasana luar. Adem, Dok, ya men iki. Nek ndek jaman cilik ibu, ndek biyen ngono ki nek sing kotekan. Oh, urung dikunci, jek dikunci ibu kabeh. Kunci double, kunci ceklek-ceklek, kunci ngisor. Ana aja bubuk sik to. Ayo maju. Oh, kok dibuka kamang repam mbah. Oh. Jelas. Apa jenenge sandale berserakan? Duduk kan lo duduk. Duduk kan kok. Iya ngenteni susunem kan cek panas to. Mau bengi kan ya tak ceritani. Grenang ki opo? Tak delok ning CCTV Bunda Dewi. Lho lah kok ngene iki piye? Menikmati suasana sahur sikile jempalek ning meja gak boleh nduk ngono kuwi. Kaki panggone ning kene lho. Ning kene diselonjorno ning kene, aja ning meja gak boleh tenan kok. Gak bagus. Iya jangan, aja diulangi lagi. Bubuk ning kene aku. Maksudnya kakinya ditaruh di kursi saja. Nek pengen apa? Pengen nyantai. Aja mbok kayak ning meja, nggih. Kabene bocah. Kuek. Wah, lah Mbak Kori dodol tan. Aning tan. Mbak Kori dodol. Iya ibu gak bohong, kok pantesan nek suarane patan mbek Pak Ul. Tenan lho, Nduk. Suarane anak aku Pak Ul. Iya, Pak Ul mbek patan. Iya toh? Ibu gak bliduk Loh ya. Dekne sekalian ambek sahur ambek ngeter ibuke dodol kuwi, dodol tinggu sahur. Loh. Cara pemirsa Mbak Kori dodol. Oke. Pak Ul mulai mlayu. Semoga-moga paringi laris Mbak Kori dagangane nggih. Nek Mbak Lina bukae menjelang arep magrib ngono kae dadi sing butuh nggo minum-minum seger-segeran ngono kuwi lho pemirsa. Dio iki. Lho Dio lagi mulai bermancing pemirsa. Lagi mulai mancing. Adem kok dilanjut nggih pemirsa. Dik mau pas makme gak tak bali yayo. Pas makem ora tak syuting makem sahur. Wis nang diminum susune. Oh, setengah. Jam 3 kurang seperempat. Ndang diminum susune. Mbak Kori dodol, Dok. Ndang diminum. Ndang. Manisnya pas kok. Seperti senyummu. Loh, kok wis merem. Ndang minum. Ora wis anget lho. Jajal lah, bismillahirrahmanirrahim. Anget pisan, malah enak ning gorokan. Mbak cek merem pemirsa. Ini kondisi ngantuk tapi karo merem. Ya wis nanti seruput Nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Nek gak telas tak telas nih, Bu. Ndak ya, Bu, nek pamane gak telas. Wis nanti dilanjut ya pemirsa. Ceritane kan dulu lah wis digogok nyirami kembang ki lho Le.
Ben digenjong Mbak Intan ki lho. Wis sampae ning kono le. Ta lho. Mbak Ireng lho le. Bayu surat dodol. Gak. Iki banyu kotor. Tunggu nyirami kembang gak apa-apa. Iki anggeku ki nek wis apik wis tak kon nandur ning guri nggone kinara lho pemirsa lho ngene. Oh. Apa ini? Papa. Engko celananan lho Tan. Apa ini? Jere ajakne berapa? Iya. Aku cara pakai kanggo iki ya, Pak. Apa? Iki ku dikado. Ngene lho, Aku kekei. Iza. Iya, Intun. Rene kok kowe gencongno iki lho. Gencongno iki lho, Tan, kene lho, Tan. Enek engko digeser rene terus Intan sing kuwi kan jek kosong lah. Hup. Iki koyo kena anu pemirsa apa? Berapa tak apa Bu aku? Numbasno pempes ayi. Tak plotokane iki kena virus, Duk. Iki jenenge virus. Iki sek. Wis kono, Duk. Kingko al balik nang pondok. Kapan? Kingko jam pira le? Jam 10. Heeh. Dan aku ini kapan aku Prainene so apa le? Menjelang lebaran ngono kuwi ya le. Bar bodo malan. Oh, ape bodo lagi prai. Sekolah sing pinter ya le ya. Tapi iso renene yo. Iya le, dape ning ndi? Wong mamae ning kene. Heeh. Sangune sudah dititipno mama loh. Sangune dari Intan dititipno mama. Lho, Bu. Lha wong celana njikuk dhewe yo iso ngono lho, Guys. Tapi klambine iki. Ngono lah. Heeh. Iki kan klambine Mas Bu. Mas Dimas. Iya, Masku. Iya. Mas Dimas semua pakai aku. Dipekno. Sing njikukno Mbak Indah apa Mas Dimas? Jipuk Mbak Ida. Oh, dijukukno Mbak Indah. Walah, mbiyen cilik pemirsa tanaman-tanaman ini. Iya. Wis to sabar perkara umbah-umbah wis to engko enek panggone wis to. Kok tak golekno panggon ki kok nek digeser ngetan tengah kan kosong ah, Nduk. Ngono lho. Kae. Terus. Kok semangka kuwi lho. Heeh. Semangka iki wis suwi. Ndek ini tak ditakoki ayah aku wis mangko ndek apaan ta, Nono. Yo sing tekok yo. Yo. Iya. Yo. Gak yo. Apa nih dia ya? Gak kemana-mana. Apa melok mama? Apa adus? Lho yang ini kan orang masak lagi pemirsa. Kowe masak apa, Bu? Intan dek sore ada kelas apa? Ke kuese gue jangan tahu. Iku apa? Semur. Semur ayam. Karo tadi. Temur tahu ambek endok, ambek goreng tempe wis. Ya? Iya. Lah, kuwi engko ora Bu dasar kuwi. Gak. Gak lagi nek tinggal tidur to. Sing nyaman iki ngangkat keleke semua. Sembolongno ora aku lho ya. Cek jam 8. Iya. Tapi berapa urung buka? Berapa kan bukanya jam 10. Golek pempes. Ndek bengi jajanku urung tak pangan aku. Jajan apa, Mbak? Tuku ning Gadu ku lho, lali aku sak. Nek buka puasa. Malah gak tak pangan piye aku poso, Dik. Aku duwe jajan. Iya. Iki mbok kasih lo bunda.
Iya. Madang kok rene ya. Mama mau kemana? Mak, gak tumbas endok, Mak. Gak tumbas endok. Niter sekilo. Nek tumbas kabrit ndi? Tuku kabrit ning ndi, Mak? Tuku kabrit. Apa tan? Kabrit. Kabrit. Karbit. Karbit. Mak engko tukokno nduk tenan, Mak, nduk entek. Sekilo, Mak. Iya. Heeh. Ini kan urung enek, kali dhek urung enek iki. Selan ndi, Mak? Piye? Selan ndi? Engko tak jak dolanan. Ning omahe aku engko ning omahe ibuke bar mbah-mbah. Apa nek berapa, Mak? Engko tapi budale. Buka ujek yang ngene lho, buka. Wis beres kabeh, kumban. Wis nyapu. Iki Dik Dewi mbek Rena. Ndak apa, Mbak? Mak jauh mbah-mbah, Mang. Oh, di ini. Oh, di ini. Ini wis kok karek ribeti terus telepon budek iki lah. Mama, Rene, Mak. Anu sama digoleki Besti. Tuan, Mbak. Udah sebrek nek Pak. Bener Mak saiki, Mak. Kan sebrek kan murah. 32.000 nek rojo jare biasa kan, Mbak. Swidak. Oh, swidak. Larang, Mak. Nang pasar. Bu, ambek ngomongan oh, Bu. Iya, mbek omongan iki cerita gedang kok ya. Ya. Mbak Ruti digo bacaan iki. Ketok makja tak syuting, guys. Padahal aku tuku biyen kae 7.000. Ya yo sok nek butuh nggone nek pahai. Ini. Iya, aku jalono sak. Ini. Iki gedang sebrek, Pak. Nek tegal dhewe aku. Cuk. Gumbanku sakmene, guys. Bandune lho ndok menggurino, Nduk. Nah, Banduk apa jenenge? kok dikuncir men rapi. Iki lho kayak sapa klambiku. Iki. Walah. Lah iya, ngono Iki mah kuwi lho. Ngantek. sing iki dikeki Mas Dimas, guys, kongkon ngepek aku. Mas Dimas wis mah. Ya wis tak pek aku. Mas Dimas njek wakil kok lemari. Iya. Mas Dimas kaosnya wagih api-api ya, Duk ya. Heeh. Apa Deli Wafa. Terus apa kuwi jenenge mereknya? Sesuk nek dikek Mereke- gelem nah yo Bu ya. Nek merek apa ya? Bobo-bobo ya apa ya gak ero pokok iki. Iki punya Pibu. Heeh. Merek-merek api-api gitu iku deh Mas Dimas. Pibu mana? Ibu. Nggonmu. Yo nggenku kabeh iki wis ambek celanane iki. Endek zamanku biyen pemirsa merek apik ngono kae ya. Wes Bu. Enek. Nyoh. Celana nu ki Lea. LEE. Kardinal. Terus sing gambare kepala Wes, banteng Bu, apa kae wes. lali aku. Enek Osela. Heeh. Terus Osela kaos-kaos niku lho pemirsa. Hammer. Terus tak eling-elinge pemirsa. Postboy, kok Postboy. Mbah zaman kae nek biyen kan ijek ning Semarang kan enek Matahari, enek Citraland Mall. Kanca-kancaku guys nek kaya aku. Ning Semarang. Heeh. Oh iya iku aku cerita tentang Semarang intan ya tentang Semarang. Wis ndang lebokno nggonmu kok gorono. Sing ngene pun kok tak lebokne dhewe. Kok aku gak iso. Biasane nggonmu mbok lebokno dhewe no lho, Nduk. Gawa angkat rono lho maksude. Pibu ae. Aku sing genjong. Ya wis. Cuma mejane wis dilapi porong, kok lak kotor. Wes mosok urung ki lho. Bersama Yaya saya ngerti mereknya aku lu wali, mereknya aku lu wali. Kono lo ya Yaya sebelah sana lo ya. Sebelah sana ya. Iya. Ayo Intan Rono, aku lali mer. Bukan iki, bukan ora. Warnanya di sini. iya tutu tan. Ora tan salah tan. Yaya sing ngiling kok. Pokoknya warnanya ki ijo ngono lho. Aku tak ndremimbil ya pemirsa. Ora warnane kene. Iki anu apa jenenge ban nyamuk. Kok sadinku jek. Ise. Ya. Iki lho ya ketok ya. Iki lho ya. Tapi kok sing gede. Ya betul. Carane dilihat ukurane. Sing besar sisan. Tapi ukurane bayi sing besar. Sik anduk sik.
Sik tak golek sing gede. SL 175 ngono ketoke. Lah wis dapat ini sing ukuran besar. Iya, Bulala Nirmala ta. Iya, cerita saya libur ngevlog sudah mau 7 bulanan. 7 bulan lah. Terus ini baru ngevlog sudah dapat 4 video. Semangat Bulala aku ya ngono ya Nduk ya. Saling menyemangati. Si Anduk gak pewangi gak ning kene. Pewangi. Iki lak bloke Pepsodent. Kene pengharum ruangan iku. Bukan ning kene. Sebelah ya. Sebelah Intan. Oh. Kene. Iya, sini Nduk ya. Iki lan juga sing cilik-cilik. Kae neng. Duh. Sik ning ndi. Sik Nduk, aku kok ngesakno Nduk. Sebelah coba sebelah. Nduk, Yaya tulung iki sik tarekno ngesakno Yaya cilik. Nah. Apa Nduk? Pewangi di mana Kang? Pewangi. Kene, Bu. Iya. Bener tan, wes seneng mbok seneng endi? Apa, Dek? Hah? Iya. Budi ambek ngomong ya. Soalnya nek gak karo ngomong ki walah musiknya bianter sekali ya. Intan mencari pewangi. Pewangi baju. Ini bukan bener-bener wes kuyae. Wes. Iya. Bola, lah kok gudine koyo ngene Tan? Ora enek. Sing biasa, Nduk. Ora enek. Enek. Itu. Enek to yo iki lah yo kancane to yo iki. Aja gede-gede. Aja sing gede. Enek intene. Iya. Ada Tan iki kok sakmene gawedine aku ki kok. Iki lho Nduk, iki bener sing sakmenenan. Iki ganti yo gak usah sing gawet iki. Apa warna ngene iki semuanya gak apa-apa. Iki yo wangi kok. Aku yo seneng warna sing biru. Waduh, ini pemirsa nggih, saya pokoknya tidak berhenti untuk ndremimil dikarenakan musiknya ini sangat bianter baru dapat ini 1 menit ya wis gak apa-apa. Terus ayo Bunda Dewi nitip apa jenenge sabun cair. Ayo depan rono sabun cair. Ayo. Oh gak kena apa-apa. Yo ibu pengennya sing sakmono ae. Kok gede. Lah tapi atine Intan pengen gede. Aku ki sajane genah sing kecil gitu sak seret. Wes gak apa-apa Nduk. Mesti grundel atinem. Pengen sing gede ya wes tukar. Ya wes, pengen sing gede ya. Mungkin pikiran dekne nek gede ki awet. Ya wes dah tuker. Ya wes. Ben. Endi mang panggone? Balikne. Nah. Wes anu ya pemirsa nanti tak lanjut lagi aku tak golek durasi liyane soalnya ini full musik. Sudah selesai, ayo kita boleh Nduk. Mbak Intan gowone sing gawedi Nduk delok. Oh. Engko nek nyontek ibu kan sithik-sithik. Ngono ya, ibu nek nyontek sithik-sithik ngono ya. Kok ono sing gedine. Oke, ayo kita ke kasir. Wes baro. Wes lah golek kita. Rene kan apa golekno pampers Mbahyi to. Olah, wes mengko Nduk Tan, Yaya surungno Nduk ngesakno Yaya cilik kok Nah, ora gelem. Pemirsa. Iki minyak apa iki? Kono, sebelah rono. Ayo ya. Bisa lewat situ ya wes, Bude manut. Wah digeret Mbak, disorong Mbak Intan nggak mau. Lewat sini ayo. Ayo Rene. Lewat ndi lah ndok nekok. Lurus rono. Rono lah lurus rono.
Gak apa-apa, ayo jalan. Ya Allah, Bulala Nirmala malah dihadiahi Yayai dapat ini loh pemirsa. Oh, dapat permen ini loh. Yupi. Walah, terima kasih Bulala. Iya, halo Pak Yono. Yayang di loh. Tak pilih ning jok motor. Setun. Ya Allah. Sik tak apa jenenge tak masuk ning gone motor. Sik tane wangi dulu. Ya itu di depan. Permenmu dulu, Dok. Iya. Terima kasih. Bulan. Iya, saya sabar. Ini sini loh, Dok. Depan. Ini loh. Nah, Ini juga boleh. iya. Nah, itu dibawain tan apa ditok ning kene ora apa-apa. Sik. Anak pulang. Iki cekeli ya? Cekeli sih ya? Iki cekeli ya? Nah, sebentar. Gak apa-apa, juga bikin ini. Oke. Siap. Langsung pulang? Iya. Kok usah dolan Mbak Indah? Nego Kinara. Besok-besok saja ya. Udah yuk langsung pulang ya. Nanti kamu mau cerita mama dapat hadiah permen dari Bulala Nirmala. Oke, yuk. Mampir nggone Kinara dhisik iki pemirsa iki ya. Tak jak mampir. Salam dulu bareng Mbak Sukma. Assalamualaikum. Ijik setan. Ijik dulu. Ijik ndak? Mbak Sukma wis datang. Kok nek jemuah ki jam pira le, Nduk? Jam 1 ya, Nduk, tekone ya? Iya. Heeh. Ayo ijik dulu, tangannya ijik dulu. Cuci tangan, cuci kaki. Nah. Duduk setan, Mbak Indah tak telepon sik, Kinara bubuk oga. Wes, cuci tangan dulu. Cuci kaki. Suaranya bangun. Duh, terus piye kok wis bangun? Wis pemirsa, demikian nggih cerita dari subuh tadi. Selesai jam 1. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Pejuang garis doa semoga diberikan momongan yang salih-salihah ya pemirsa. Ki Yaya langsung mulai ke berapa apa mampir nggone Kinara? Mampir. Nah, akhirnya ora bubuk toh. Pun nggih pemirsa, kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Tante Nuna. Anti Nuna Inul yang ada di Hongkong. Halo. Cus. Iki dolanan Kinara ki jenenge Nduk. Mbak Inces. Halo. Nek dadah piye? Kinara dadah. Oh, bocok. Artinya kuwi ngene. Selamat menunaikan ibadah puasa di hari yang kedua, semoga lancar semuanya. Apa cepet. Ngono. Wes, duduk iki sarae wes. Dadah. Ya wes nang kono. Dah, dekne ngajak sudah ya wes duduk.